Lanjut, mlebu mrene. Ha iki. Hobop sih masih, kusen rek, aluminium, rep gak tedas. Nah, iki nanggone area ruang tamune to, ndo. Wong mbok ngene, soalnya iki lebare 6. Ndukure lampune cemrenten nggih drop selingan. Yo. Nah, nang kene iki ana jendela sisan, ready, kena bisa dibuka tutup, ben oksigen mlebu metu ben lancar. Ndukure kena gawe penerangan nek siang hari mau yo. Nah, saiki langsung lanjut menggo sebelah kiri kene iki. Langsung ngirim maneh. Nah, iki nanggone kamar tidur pertama e. Nah, nang kene iki ana jendela ready, iso dibuka tutup. Ben apa oksigene mlebu metu ben lancar. Nah, saiki langsung tak durunge langsung. Nang ndukur iki ana celepane AC sisan. Tapi kok asine ben nggo dhewe yo. Nah, iki langsung menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki wis level ready, kena gala lu ngene, tapi pen mbak ojo ngene yo. Kabeh pen kono ngene ae. Nah, nang kene iki wis full.